Iya. Enake kelendi awak kisun kadung alasan isun sing mentolo arep nulya terang-terangan arep ngomong pamawati nawi kesalahan iyo sing nyalaken wong wadon kadung atine seneng padahal sedurunge wis diwara Bama putra sing gelem Bama bingung ngrasakaken masih wong seneng. Tambal ban ki lagune Kang Plecur ya Kang. Mas karo wong Embran Kidul ya. Aku lek krungu janger garai kudu egolan Kang. Ya goyang kok. Mas karo nang egolan kene ning ngarepe artis e. Ganjang glumunjur egolan ning kene ta wis. Iya. Ae. Iya. Biangur kulit liya hang gelem nang awak riko. Iya. Oh iya. Isonono hang duwe riko biangur ngalau. Iya. Nampa awak riko sing wani riko kudu ngerteni. Iya. Oh, yo sing nyalaken wong wadon kadung iya. seneng padahal sedurunge wis diwara Bama putra sing gelem. Oh iya. Iya. Bama bingung ngrasakaken masih wong seneng. Jaya les. Iki aku medun teko mesin tak tinggali golan sik Kang Uhuy. Mama Sekar. Wae golan ning kene. Golan nang kene to. Pokoke nek iki peguran. Iki gron. Iya. Ae. Iya. Biangur kulit liya hang gelem nang awak riko. Bama ono hang duwe riko biangur ngalau. Nampa awak riko sing wani kau kudu ngerteni. Oh iya. Yeah. Biangur kulit liya hang gelem nang awak riko. Riko biangur ngalau. Ahe.
kau kudu ngerteni. Iya. Ya lek pas aku janger ana background ngono kuwi to, Kang. Mas Sekar. Ya mrene saiki janger. Nang luncuro. Iki lek background-e manggul dhewe mau nyewa. Gak trimo karo Kebrek nyewa mau. keberit tiara digotong rene karo Kang. Iya. Oke konco lan dulur jangan salah lu.